Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiram semangat, sing kompak, tonggo dhewe nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat Desa Sumber Nongkong nggih. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia juga sabu yang selalu hadir dimanapun berada. Wilujeng dalu matur sembah nuwun rawuhipun. Kula kalian konco-konco bareng ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas paringi sentit. Ati
siap di belakang Anda. Oh, nggih, kita terhalang oleh pagar-pagar yang cantik, Mas. Ada tali emang gak kena jadi. Pak Lurah ini jaket dile lho. Apa nih? Iki lho ben Nggih. gapura. Nggih, siyen mriku nggih, Mas nggih. Nggih. Cuma tahun wingi gak mriki kok. Heeh. Dijedah wayang tahun kemarin, nggih. Ben mboten bosen. Nggih, no. Nggih, Mas. Nuwun. Kalau wau ning Nyantika sampun ngaturaken setir Lenga Patra. Nggih. Lagu lawas tapi tasih enjoy. Nggih. Monggo pripun? Nggih, Mas. Niki menawi Bapak kula tinimbali Bapak Lurah nggih tasih wonten apa mboten? Tasih siap pokoke. Bapak Tono wis pokoke blatere nggih. karuan. Bapak Lurah Tono. Ugi Bapak Polo. Monggo. Nggih, monggo Bapak Polo gigi. Heeh. Sakjane menangani pemlucuran dari belakang. Nggih, Mas. Kesempatan dulu Bapak Kepala Dusun monggo wonge ganteng. Nggih. Lalo lale. Yo. Yo ah. Yo. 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 La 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 la. La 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 la. Mas. Nggih, siap. Nggih, terus Bapak Polo ruwame lho. Tahun iki sampean gak ero. Niki jek gurung sepiro arek sabu teko kabeh. Iki separone niki. Nggih niki Budi Wijaya yang terkini nggih Mas nggih. Nggih, pakai alhamdulillah. Penggemar yo akeh. Oh nggih, sabu selalu di mana-mana. Wis penting jos pokoke. Monggo. Sampai apal aku. Lagu apa iki? Ya cinta tak terpisahkan. Iya ta. Nggih, wis pokoke. Nggih. Spektakuler banget pagelaran dalu niki ning wau nduk ngremo sampun wonten bintang tamune Cak Nggih, Pak Sampe nggih wilujeng dalu, lami mboten ketemu Mas. Alhamdulillah tiyang tasih sehat. Di dalam air wonten. Pun siap napa ingkang dipun-pun sini napa? Nggih, cinta tak terpisahkan niku mau. Nyekar piyambak napa kasih mic kalau gitu. Nembaki ambak Bapak. Oh, piye? Idam jemblem ta? Oke, idam jemblem. Ganti, Mas. Mas. Nggih. Mboten masuk. Oh, nggih pun mic pun siap nggih. Nggih, Monggo, sampun. yuk. Nggih, semangga. Digoyang bareng bersama Budi Wijaya. Gondrong masakin nih loh, Mas Krisna. Oke, siap. Ayo digoyang bareng bersama Budi Wijaya. Cemblem, cemblem. Oh. Apa kok? Kang penasaran opo yo kowe kenger dodolan jajan jajan kowe sing bakul jajan dadi wae jajanmu yo enak tenan Mas, kowe pancen bener Mas. Tapi kok kari siji jenenge cemblem. Cemblem, oh cemblem wis sumpah. Tak eman-eman Mas yo wong padha
iso ngicipi jemblemu seumpama tutu larang kapangan sakurunge turu kaya wong sing matang telung aku iki yo nyidam jemblemu angen-angen kekongkon bumbunan randuin wanita tol sapi aku nyidam jemblemu Jemblem sing nganti mas jemblem sing kuwi sing kuwi nganti mosok ra ngerti pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi jemblem sing mbok gondol kuwi seneng aku. Terima kasih untuk Fortuna Lighting juga DAC Audio. kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan aku kepikiran ibu yo nyidam jemblemu angen-angen koton bun-bunan iso tak pangan sakurunge turu kaya wong sing matang telung bulan aku iki yo nyidam jemblemu angen-angen kutu larang randuwe duwe wanita tol sapi aku nyidam jemblemu Jemblem sing nganti mas jemblem sing kuwi sing kuwi nganti mosok ra ngerti pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi jemblem sing mbok gondol kuwi nyidam jemblemu
Grigis. Wah. Senangane sing grigis-grigis. Ya, grigis. Senangane sing grigis. Nanti tak naik. Sing jarene sapi sing tak adol kuwi. Waduh. Gak bahaya ta. Gini kalau mau atau bagi sapi sing tak del kuwi ngoten nggih. Nggih. Heeh. Anyar rek. Anyar. Karo ngono kok lho, sapi sing tak adol kuwi. Ya tadi sekarang kalau Bapak Kepala Dusun yang diminta satu lagi, Gerigis. Gerigis. Geregesi. Kilane. Nana leher. Bareng-bareng Bu Dewi. Jaya. Kilo Nana Salehu.
Aduh tembang rancak banget. Nggih, Mas. Gupuhno wong. Apa maneh klambi pote iku? Sepiye? Nggih. Oh, iku pokoknya selalu celurut kaya Oh, ulos. temenan. Matur sembah nuwun, penggemar setia awake dhewe sabu. Nggih. Alhamdulillah. Terladar. Matur sembah nuwun Bapak Kepala Dusun. Nggih.